Olahraga apa di rumah? Push up. Push up. Iso push up. Sakit ya push up ya badminton. Iya. Main tanding-tanding. Maksudku ki saking apike, wedine omah. Boten. Enggak. Tak suruh otakmu ya apa? Lah ora. Ya ini. Oke, timbang meru wong anggap meru ya. Bayaran ora. Anu ngatos-atos lho jenengan. Napa? Niku tawon napa-napa niku? Tawon. Tawon madu. Ini kira kasane wong bayaran akeh dhewe ra Niku apa. tawon madu mertanda. Tawon madu piye udu? Lah tawon napa? Wis tawon ganas kuwi. Piye iki? Iya. Pandas. Gacor. Biasanya nyemproti ngantene yo. Biasanya sing sok nyemproti serangga ini Mas Gunawan. Oh. Nek dadi kangen yo tak kon nyemprot. Ya ampun Mas, kan nyemproti niku. Kasane nyemproti bojone. Ora apa-apa. Sekali-kali. Iya. Ayo bawa Mbak Rate, bawa. Eman-eman presiden lipat ora kon bawa iki Mas. Nggih. Bawa napa? Slendro, mau lho slendro kok. Ayo. Mangga Mas Ganteng. Wis mulai ya? Karen sinten? Keren tralala. Ora jago. Boten. Ora mangkat deh. Ora peke wis sesuk ketemu Gunawan. Paling ketemu ya. Ora ngomong titik kok diroti Kok Gunawan kok ya ngerti menek titik kok dibukain. Pelek mawon nggih, Mas. Slendro. Oh, slendro. Mau rung slendro. Sampeyan iki pelok slendro ya tetep apik kok dadak wedi to. Kok kaya presiden ajaran lho. Slendro akan kata. Nah, piye? Ngeten niku. Napa? Nyingkar nyingko. Nah, napa niku? Napa? Nyingkar nyingko. Manut sing ngajari Mbak Eva. Alah pipa kok ngekek gitu masa. Memanis. Nah, apa kuwi nyingkar nyingko. Di mana kono? Tepuk tangan. Di mana lor kono? Nganten itu turut tritisan ini apa kae? Nganten kok turut tritisan. Wis ben kayak gitu semangat. Apa Pak? Mosok nganten anyar kok metu tritisane ora dibuka kelawan. Ayo anu Gunawan wis latihan purik. Kok iku dilatih. Arep nyawel. Apa ya? Oh, alah. Jan. Rasa. Nah, aku mah mati dhewe. Akeh nah le nyemprot iki. Kali. Ora akeh-akeh, Gus. Oke ati. Wis, Gus. Wis. Entek iki bae. Bulan ini globati. Oh, mayang ngene, Pak. Iya, digandeng nanggap tak tok. Oh, nek ora nanggap wis tak. Tenan. Bengi iki tak sekarep pokoke. Bocah apa-apa iso ya. Nabuh iso. Mateni nyawa iso. Mere iso. Wah, iku jamre dhewe iku. Ya kan tajuk ngomong sedih ya ngono kuwi apa iso. Ini wong sregep, Pak. Opo ini? Tutupnya apa nawe? Resik kan. Tak ada plastik. Ngomong
Dengan gongnya jeneng Mas Wegit. Mas Mugin Iya, ini pengagong hebat. sing nyaine gendut nih kok. Gendut iki lak mung semedengan, gembrot. Ha iya. Oke. Wis gandeng iki kok cek lang gawe iki. Sapa? Terus aku. Mas Mugin gitu. Gayeng lho. Nek kok ketawa iki gayeng kaya ngopo? Ora krungu. Kae kan. Ya terus. Iki kancane renek. Biasane kan kabeh ngene kowe dhewe. Lah sing wani ya gerak. Ibarat wong numpak perahu. Asline Mas Agung lawan Rudi. Pelecehan tenan. Tapi Opo elek bintang tamu kok ngeteri tremos iki. aja gelem. Jenenge kanca mesake. Engko ora ngombe malah modar. Mas mlaku dhewe. Mas kok Mas. Iso menang wae. Tremos aku jok. Lah kok malah buka mangan roti jatahe sapa? Kok aja mangan roti ngono to, Cuk. Ususmu panunen.